pengen numpak arak-arakan ke beli keburu sebab sunatan jalan tegbae kang opik ke pengen sunat ke ya jadi beli keburu terus metu kecapek kayak kenen kang bokek nang besuk senang gede kelawan-lawan terus dua anak lanang arep ditubakna odong-odongan bapak haji encita berikut karo kang opike. Nah saya wis numpak ning dhuwur naga ya kang ya mangga mbak sakseni bareng-bareng kabe kanggo kawulan iki lamun jere wong jaman bengen kaya kenen utang janji dibayar bukti utang cerita dibayar nyata kuntar kentir kuntar kegawan ing angin kentir kegawan ing banyu bubar luar di awuranang. Iya, sing moga-moga hajatnya Kang Opik sekeluarga langkah gangguan suatu apa sing moga-moga bocah sing disunatine nurut karo wong tua lanang lan wong tua wadone berguna bagi nusa bangsa lan agama. Yuk kita lanjut lagune Penganten Baru. Keluarga sebel hajat majikan lo majikan tua bikin selalu kaget tuan rumah de asik bantekin semua wadon lanana si pengantin mama majikan manis mesemi karo somai gawe bunga gawe bunga sehingga dilanang mama majikan sumpingnya kembang pengantin sing paling